Pandowo Putro Yo
para mliyong mereka penangka atur pasugatan tari kudo Kepang Pandowo Putro ingkang ongkos pindah inggih menika medal tari kudo Kepang Rendem Skaembaran. Nggih mugi-mugi lumantar pasugatan ing siang punika tansah pinengku ing karaharjan. Mugi Gusti paring pangayoman kawula tansah ngabekti. Amin. Para tamu lumangsana magita Paris. Waraga Pandowo Putro. Siap, siaga. Iya. Iya.
Audio. Pandowo Putro arane jaran Kepang tarine sing dipimpin Bapak Sutresno asmane kandas luwih jogete katon rapi paese aja lali dijaga sopan santune dusun ngetrep kang balong padepokane Pandowo Putro lanang wadon padereke samyo amirsani kesenian kita jaranan Pandowo Putro tetap jaya salaminya Pandowo Putro arane jaran
jaran Kepang tarine Pandowo Putro tetep jaya salaminya. Iya. Ingkang nitih kepel nenem menika ngendharaken Patemboyo wonten Kadipaten Kediri. Reptanipun patih pujangga anom ingkang rasok
busana kaprajuritan ingkang asta mecut Kiai Samandiman lampahnya para tamtama kaluya kados gajah kelangan sate iya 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 Ipan Pandowo Putro ganjel Indonesia sayap ditati bangsa
aku mati ngutip bangsa engkang ngutip patraping sama paman toko tindak tando sarwa cucu ngajeni marang sasama pinanggo budi pangerti kita bangsa kang sila prasetya tresna marang ibu Pertiwi prasetya jroning kalbu ngudi kamulyaning bangsa ngeningne cipta manembah marang sang hyang aku mangku putih kang utama setya tungesti putra putri Indonesia sayekti dadi putra putri kang utama luhur kang sarwake nayo satya mring nusa ngesti tunggal manunggaling perayaan aku perebuti pawalaksana walas asih mringsa Yeah.
Yuk, yuk. Jepang, iya, volumenya tambah ono, iya, operator Jaranan tung Jepang. Pandowo Putro Pandowo lagi so ganjel so
Jaranan Audio. Dalang sapa nyoto diapit karo kadang warang kono ambar sekar ambar sari wis bukti suarane antutut ati arang soko kalakon kondangan soko nyoto Rayo pulanandang ronto asmara mriki dalang sapa nyono nalika prang gatut kaca rasranta gelandang dalang sapa nyono Pandowo Putro yang sebelumnya sapa biyen sing miwiti nyebar wijine katresnan uga sapa sing jalari dadeke ati kasmaran wanci saya kaya bulan atiku saya sumalan tapi sate tuwa bagus ilang saking ngarep netra rasane kok ya kaya ngene ati lara ora
Kowe tega
Cocok.